Singawijaya. Ayo. Sarbo golek sapa? Ayo. Puasa. Yuk. Yo, kaya ngene lho. Jangan krene. Yo, kaya ngono kuwi. Yo lah kok gedek-gedek. Alah alah, aja dipasne to. Alah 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 alah. Ora aku ki marai sarsin-sarsin di urung iki. Yo, yo. Ayo. Lae tarno ora gak kemule. Yo, oleh bloko ora apa-apa lek tak gandeng. Lek ngobitne mau. Yo! Yeah! Tepuk tangan semuanya! Yo!
ngene. Serem. Yo. Lagu kaya lo bacamat nih, yo. Ayo. Ayo sok omong nang sini awer murami. Mati bola. Uwe bulat no. Eman eman ayo Mas. Mosok ra enak kok umur bareng ayo. Kumpung kakak nang kene. Ayo. Hiburan gratis iki ayo. Alah alah dadak lese-lese barang lek duit. RR nih. Ayo. Ayo sok omong gendan. Pun, dari sekat, mungkin gak kata nih kok. Keluar dari kata pun. Ayo teh, bisa nih teh. Alhamdulillah. Ya.